Itu dengan biasa. Derek tepang Pak Dalang. Iya. Sumrawa ikut datang sedaya warga Joho. Jolor do kidul. Jolor nggih, boten pareng dibasake. Pun sakit mau. Jolor do kidul. Niki persatuan dusunnya jadi satu. Oh, kan dua dusun niki, kakak bukan hajat nggih. Derek tepang nami kula Arum Diah Hapsari. Mijil saking Ceper Kabupaten Klaten. Alhamdulillah, saking kabar bikin iki obone mung 350. Wis bening kok. Lah nek kalian Pak Sama niku badhe matur pripun? Nek kula badhe Pak, nek kula dugi Jawa niku nggih kirang 7 juta, Pak. Sebabun tak nyampe harum kabeh. Mila nek kalian panjenengan menika pun kula tak boten matur mawon panjenengan langkung pirsa. Amin, amin harum. Ingkang boten berkahipun mawon. Amin. Nggih. Perkawis niku mawon nggih. Wonten malih. Wonten malih rezeki ingkang langkung kathah. Amin, amin, amin. Mugi sowan kula mriki mugi-mugi mahanani saged dados suburipun anggenipun tetanen para warga Jawa Ler kaliyan Jawa Kidul. Anggenipun dagang mugi pinaringan lancar. Anggenipun ngasta perantauan pinaringan rahayu sukses wonten ing taun. Namun apa itu bagaimana? Amin ya Allah. Ibu-ibu ingkang tasih kuat jurung rumah lenggah mriki kula dongaaken awet sehat panjang umur murah rezeki. Mesti dene pinter mendungake. Mandani kula iki Jan. Wah, nek kula sowanipun menika boten kedah dipun apa nggih Pak? Biasa kemawon ngoten lho. oh iya. Tujuan kula menika sak sampunipun kula saking mriki mangke berkah barokah ngoten lho Pak. Amin. Dusun Amin. Jawa. Amin. Kula suwun dinakaken nggih, Pak. Nggih, nggih. Makin tenang. Iya ini entengan tenang, Mbak Arum. Duit ki nomor iya, kira-kira. Nggih, bagianipun namung serawung mawon. Nggih, Ibu Estu Mbak Arum ngoten. Kula sudah menerima informasi banyak. Matur sembah nuwun Mbak Arum. Nggih, sami-sami Pak. Tansah sabar kali lare-lare tesih belajar semuanya. Sami Nggih, kemawon. detek-deteke kula napa Mbak Arum? Nggih. Ini yo. Pengen Jawa itu jadi desa yang betul-betul berbudaya, intinya seperti itu. Nggih. Desa Jawa menika sampun iki, desa rintisan budaya sampun. Insyaallah. Dereng. Nggih, menuju nggih mugi-mugi Menuju. tahun lajeng salajengipun sale mriki kakak seniman-seniman ingkang handal janipun nggih. Nggih, pandunganipun mawon. Nggih. Kula dongaaken mangke Ismaya laras enggal saged kayasa gamelan perunggu. Amin doanipun. Bersane Amin. saya hebat kami saya mentereng. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Arum, mugi-mugi saged tumbas gamelan perunggu berkait panjenengan nggih. Amin. Oh, ya ki mung bangku sing kurang 70 juta. Iki Amin kendaraannya. alon-alon pokoke tak dongake terus. Amin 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 nggih. Mugi-mugi akan rezeki kathah. Amin. Sebab panjenengan gagrag pakairanipun sampun lengkap ngoten lho. Upami nggih garapipun garap Solo wonten. Garap ingkang kontemporer nggih sonten wau sampun oke. Terus mungkin pirantosipun ditambahi ingkang jenengan enak terus dul 50 70 100 tanggapane. Bisa dulu sakene mangga. Kalau untuk uang itu beda tuh jenengan. Kalau estu untuk uang ini ya kita bahas belakang. Yang penting uang itu dipun paring sehat maupun mawon siap. Amin, amin. Nah, kawaan kados panjenengan kok awet sehat, Pak. Nggih, amin. Amin amin. Nggih, matur suwun Mbak Arum nggih. Sami-sami, Pak. Anakku nduk, piye Mas? Iki nawala akeh. Penggemar wayang kulit Jawa pancen ya tenang, maniak tenang. Jadi iki diwaca siji boro iji, kok nek nganti nek kecewa aku besok tak gendane ora dikondalan meh. Nah. Buka songar, kandel watari duit kabeh iki. Monggo telung dina lan duit wis ora umum Jawa. Piro seblongko.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu kagem dalam sak rombongan. Kula nyuwun gending bajing loncat kaping kalih kijing miring. Saking kula minangka Nabila Intan Nuraini. Oh, saking kakung niki. Joholor. Matur nuwun ya, Bapak matur sembah nuwun. Nanang Jolor iki mantan iki fanku. Iya, nanang iki terus dialangi aku serem wae. Mbah daya tersendiri untuk nanang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu padalang. Kula nyuwun gending satu lali janjine kaping kalih ninggal katresnan. Gending menika kula pujaken dumateng masyarakat Jawa Lor lan Jawa Kidul. Saking kula Mbah Karmin Jawa Lor matur suwun. Wis pul-pulan pokoke. Wah iki Mbak Marsi barang iki gede. Kula waose jan oleh meling kok nganti rapat temen to. Jadi ini kan yang cara lawas ini. Nanti kan dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kagem dalam rombongan. Kalau menika kula kinten gending kagem ibu-ibu sing wonten dapur Jawa Lor. Kula nyuwun sesideman ingkang kepareng nekat adik dina saking kula Budi Marsi. Iki budemu di diurutke pokoke diwaca kabeh sik kula minangkane gampang. Dadiala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Linggo. Kula saking Pak RT Paci nyuwun melagon sinom parijoto. Unjuk atur sedaya warga Jawa. Mugi sabibaripun rasul masyarakat Jawa pinaringan rahayu wilujeng matur sembah nuwun amin. Nah. Oke. Yus ku sik nduk dipinangkani engko nek tak waca suwengi ndak kedadi kaya wong apa iki kok. Ya, boleh. Nah. Dipun saking Pak Mahmud, Pak, kula kangen suwanten jenengan Pak dibawani Pak niki enten panyuwunan ke Budi Marsi jalur sesidengan. Nah. Larasipun belok padete manyu lho. Ini dia, kasih gue bingung bener kelas 6 ini. Kita bro. Ini suaranya dijos mburi kula iki ya dalang.
ngedram iku jalan, balung ya jalan. Anak kelanangan ya nyusul. Bintang. Nah, itu wis jalan pokoke 10 semuanya niku jalan. Seneng ah. Swara kurang premono ning wasis agung rum marang Bendara ya Sulistya nganu bener handal jadi itu juga ada yang badan just one lebih nek kelangan kelangan Gus ya dijengin canake alis terus tresno di rumah sih, yo. Dari sing bakul lho nek tintingan kaya itu ya marahin rak-rak tanggulane wong jandu. Nggih nek belajar nggih Bapak. Iya. Nah, selalu sabar. Urip ana
Nduk. Iki nganti ora diwaca wae sesuk kena hukuman. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Salam sehat mugi tansah laris angsalipun reringgitan. Amin. Nyuwun lagu Selendang Biru kunjuk katur Mas Wanto Bengkel. Mas Ledo. Aduh, nggih. Rada rekan cepet. Kagem Mas Dalan sarombongan kula nyuwun lagon Santi Mulya. Lagon Santi Mulya. Nah iki agem jampi saya warga Jolor lan Jawa Kidul cekap semanten matur nuwun saking kula Mbah Tukir lho. Mbah Tukir njaluk Santi Mulya ya sing tak pinangkani nduk piye-piye mau iki ning nanggap aku kok. Oh ngono. Wonten malih pengobatan alternatif Kirangga Wiyana. Memperbesar alat pados duit, mungkin boten ya alat pados duit sih. Nah, awake ora sehat, ya dari tangannya sehat. Buka praktek tiap hari Sabtu di rumah Bapak Parmin RT 3 Jolor. Nyuwun lagon selawat Tomboati. Kagem sedaya warga masyarakat Jolor, Jawa Kidul, matur nuwun. Tarik telu maksi saking ya. Timbang dadi pikiran. Nyuwun lagu Mister Mendem Baila. Kaping kalih ayang-ayang bintang tamu. Ya sinten asmane kok bintang tamu kok. Maka bintang tamu lek sareng. Nyuwun lagu melih Lestari nyuwun Baila. Matur nuwun Pak Dalan. Ya nggih. Dari mana? Bapak Misan Ibu Sutarmi ya selalu menyupport matur sembah nuwun. Sing siji Mas Hidayat Ria Widyastuti iku lagu dhewe ya. Rampunge kula nyuwun fragmen Roro Jonggrang kagem masyarakat Jolor kalian Jawa Kidul. Mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan lan rejeki kang barokah. Amin. Saking kula Mbah Saginem Gudang iki Mbah Ilham. Jaluk fragmen taman biasanya noprak ya fragmen kok. Ya ngono pinangkani Bapak siji. Iya, iki apa, Nduk? Pinangkani apa sih? Ada Lestari. Pinangkani Lestari ya. Oke. Mas dari Pak Kumesran Ibu Sutarmi. Nah. Iki amplopnya mandi apa bandar? Oh, ya sebenarnya ini sih. Operatif. Lestari ya, berdiri untuk Dina. Ayo. Yeah.
Dimanfaatkan yang bagus sugeng dalu bacane ngawala meneh derek mangahi bagya menggak rasul Jawa mugi pinaringan rahayu wilujeng boten enten rubeda nuwun lagu dangdut iki wacak ngomong iki piye mo engko aku ning maca salah mbuh iki oh kangen mikeri kalih tangan juruk salam kangen buat Mas Mahmud waduh Mas saking Mas Slamet Kro itu pinangkan ini pokoknya sedang manyunan insyaallah kalau pinangkani yang penting kita jaga kondisi tetap ayem tentrem oke? Ini rasul itu penyunan berkait abad dayani samudarane untuk Mbak Rom ada lali janjine dan ninggal katresnan saking Mbak Karmin Jolor ya minangkane Kang Bundi kata sangat pamit ayo disebut tak manuk dadali untuk Mbak Rom iya bangun duduk nanti mengkis lah gaya tempo aduh untung dia pandai anu darah muda itu niku ditanya ngoten Pak kita nek ndamel ngomongi keporo keporo mlayu muda ngoten darah muda ngoten niku mengke nek sampun kados sing asal gender iki lah iki terus rada melandai niku danyane semaya niku danyane semaya Mas
Kula tak nyuwun nglarasi pembelok enam sepinten Mas. Tak delok Mas langsung biar-biar. Baru Dalem. ini wonten panyuwunan mari janjine kali ini gak katosnya dikembali ingkang napa. Nggih, niku mengke lali janjine. Kula tak badhe caos parikan kagem warga ingkang lenggah. Oke. Sip. Dipun Sugeng dalu tamu sedaya monggo lenggah kanthi sekeca arung jero puji lan jaya sedaya wangi ora percaya. Iki diiringake. Mau gampang kok Mas, wong lurung-lurung Pak lurung diulang 2 kali. Sesuk gawe ngasih buku cek. Apa-apa dijarna. Monggo Pak. Oke, siap. Ya, 3, 4. Sugeng dalu mongso monggo lenggah kanthi sekeca arung jero puji lan jaya sedaya wangi ora sing dalem apa-apa. Lunam loro, pak loro ji diulang 2 kali. Lah roji sing mburi niku diganti monom dadi saleh 6. Baru Dalem yang cepet apal mantes sing gede. sing gede ruang iki mlebune angel iki. Ini malah cerdas. Bali ini pisangkas nggih, temone rada alon sik ra apa-apa. Iya. Karo lagi di situ ya, Mas. 3, 4. Sugeng dalu Goyang biasa monggo lenggah kanthi sekeca kula jero puji lan jaya sedaya wangi ora percaya. Yang meriah untuk Ismoyo Laras. Gara-gara buka berita, semuanya laras itu ada. Sebagai masih tanggap uang, tak ada tanggap. Saiki sing ora jatah nabung nganggo gerak. Oh, gitu. Sing ora jatah nabung mbok sing beduk, Ya. sing enong gitu. Sing bunga kan gunane ra apa Mas. Nganggo gerak di titik kok kula nggih. Rasakno saiki kopi. Iya, soalnya rasa disosoki nganggo gerak. Masih sing gender nggih, gerak nggih. Ya, jadi kanan kiri tangan kiri kanan kanan cinta ini loh Mas, orang ini dari cinta ini loh Mas, cinta mesti yang ini apa? Wah, lah ini kurang ajar, kurang ajar. Dia gitu kan gunanya gitu. Ini loh, biar nah, yuk. Kanan kiri tangan kiri kanan reman putar putar kiri nolak cinta dari kami. Mas Yopi. Ayo, Bentuk diri. Ya. oke, pengajar, ini pelatihan galang memimpin tambah. Ayo. Madeke tamu Mas. Nah, ada, nanti yuk, gimana? Nanti yuk, ayo, tidak baru. Nanti orang ngadek, bolong layak. Ayo. Kanan kiri takut terus buka kiri kanan remet ya kan? Dihubungke terus demok pipi. Ini nanti yakin nek mulak gitu. Mulai dari kanan dulu ya. Ayo, Ayo madep sik. mati yuk. Ayo. Nah, madep ibu-ibu loh. Mana tapi susuk bensinnya tambah. Ya, tangan kanan dulu ya. 3, 4. Kanan kiri tangan kiri kanan remet putar putar demok pipi di bawah cinta dari
beda dewe. Hah? Mama ngajar kamu bicara. Ayo gimana? Kok ampun piye to? Kalah lagi. Kok bisa enggak ajarane aku? Aku lagi beda dengan tekan aku. Sing ini pengen dhewe ayo Mas Ayo mau wani mau. Bocah peli. Ayo mau wani mau. Ayo nah tiko. Nyatet dong saya. Nyatet dong. Main mau sini. Wis wani. Bener. Bagian remat-remat kan mesti marah. Wah, ini ku lemu dengan seru lah kamu. 3, 4 tangan kiri tangan kiri kanan kanan Mas Mahmud buatannya bijak. Mas Mahmud yo Pak Guru ya. Oh, saya Pak Guru semen boy. Malam ini untuk menghibur. Untuk menghibur tak sedih Mas. Khusus aku pas bagian remet-remet milih lho iki. Yo Pak Mahmud ya. Kowe bagian kuwi milih. Yo wis kamu. Ya, 3, 4 kanan kiri tangan kiri kanan muter-muter di dalam cinta yang Pinter loh, ora jebut-jebut ya pinter. Profesor. Wis sesuk mesti diapalke Rena Rayu Bini. Nah, sekarang kalau tak nyuwun sindene ganti. Oh ya, oke. Termasuk yang paling cantik niku sing kula dhewe. Wah, terhebat dan tercantik. Terhebat dan tercantik. Ya. Coba aja. Oke. Oke dong. Pas mau laras sama dilawan. Oke, siap. 3, 4 kanan kiri tangkap kiri kanan Betul-betul menghibur malam ini. Menghibur. Tersumbang. Mugi-mugi sakit Anda terus sakit kembali penggali Bapak Amin. Ibu yang jurung mumet dari menika. Saatnya Lodi pamit. Oke, apa nih mau? Lali janji nih. Iya, tak bagus. Cepong Mas. Langsung lagi tak. Moci. Mereka ini mana nih? Nah, pandemi ini apa tentang segala Nomor saya tiba-tiba biaya senang. Lalu dia adalah pandemi terus. Pandemi seni. Pandemi sangat tiba-tiba yang berarti. Wah, itu. Monggo sapa yang ada daftar iki yoga yo nek ning mlebu nek ning gender. Ugi menika disusul pencaksilat saking Romo Kopi. Ngerti Mas? Mas Pandari Juragani campur sari simpati. Oke. Ya, ya Toro. Niki anak lanang ugi derek Mas Jap. Mas Jap. Oh, Mas Japa. Nggih. Mas Asis. Ya. Japa ya, ini Bang. Ya, kok gawe salam Gus. Nah, makasih Pak Sar ya. Ini Mas nonton wayang maju mriki apa-apa. Ya kami sinau. Monggo semuanya laras lagi channel. Ayo tak turun tak yakin tak ayo deh. Yo.
Nggak perlu berdialog ya dengan ngalem no. Lho sing saiki ngoten niku, nunggal sak panggung iki tak luwih becik saling ngalembono tinimbang elek-elek kan. Betul, betul sekali. Janjane Pokoknya hebat, ayo kayu itu mbak ini. kandhane kok tenaga nom iki pancen nggih. Wah ini, itu bosok gabung ano. Sing ten buri kelir iki mbok yo rada pergi to, Mas. Oh ada nilai, Ngilen lagi. apa-apa. Kesini dong. Heeh. Iya. Mas Karno, Mas Agus, Mas Joko. Halo. Maju iki kok nang kono trimo delok bapakku ya. Kene ya. Janjane lagi wonten panyuwunan malih. Assalamualaikum Pak Dalang nyuwun wewangen Kartonyono ninggal janji. Kartonyono tinggal janji. Kangen mikiri aku lawas-lawas ya Mas. Buangnya senengane sing lawas, ninggal iki kan boten seneng. Sing enggal niku wonten ayang-ayang. Oh ada, nanti dikasih semuanya pokoknya. Nah, berdiri untuk penyanyi kita, taktinya Ismaya Laras Dek Pasya, Sobat Mas. Siap. Siap. Dalam. Oke, mengerti dalam enggak kedusur mengerti apa. Malam ini Anda mau menyanyi apa? Sekedar.
Yuk, kok sekedar. Ya dipersiapkan dong. Tidak Katresnan. Ninggal Katresnan. Nah, pokoknya kira-kira siap? Iya, perasaanmu ini piye? Kira-kira ngadepi para tim sepuk. Senang. Senang hatinya. Coba suaramu kepiye? Coba keterak-keterak nek kopraan kok. Coba iki yuk. Lagune apa, Nduk? Ninggal Katresnan nggih? Oh, nggih, monggo dipun paringi dipasang Ninggal Katresnan. Nah. One, two, three, four. Look.
Malaysia. Halo. Ya apa baru mau kan? Yo. Mantap. Lembut aku kurang ngerti. Leng ini manusia. Nah, Ngeten lho. lembut aku ya orang ngerti. Ini siapa orang? Walah kadimu sih apa? Enggak dulu ya. Minyak sepining swasana, Nduk. Nah, ganti muhoni sitok sik kartone nosek tuh ganti sing halus. Lah sing nyanyi sinten? Sinten antara ngajenganmu nimbang lagu? Ah, nggih, pun. Oh, baru nggih, kalau sinten iki duit apa mboten? Mboten. Oke, Abang. Nanti rapal lagu dan itu sembuh. Hartono ninggal janji. Medhot Pak. Katanya medhot janji. Niki ninggal sareng kula kangen maos. Ninggal iki nek jujule kurang. Nggih. Kakek Pak Lecek dan kawan-kawan. Ya, nanti sinten pas kunjunganipun rameke bisa dipun kula. Sampai
Kayu kemarin dengan ora kaya wong iki ya Nduk iya Mak. Iki ngene Nduk ganti ngatur karo para bini sepuh diparingi sing nom diparingi sing tuwa. Oh iya. Bintang wis turun. Arene maju. Nanti ruti ngono. Bintang. Bocah sak. Kerupuk iki tak none iki ora ndelok kaya ngopo. Nanti ruti. Nah, ini kegiatan pinter dengan yang beli semua. Nah, yang beruti sana. Salim deh. Waduh, sih jadi salam nih. Oh. Ini raksi juara. Iya. Festival Darah Anak. Iya, kategori Darah Anak. Selamat. Nyuwun mik putih kayak bobo. Nah, cekel. Bintang. Mati kelapa nih? Mati kelapa. Ya orang ini, jadi kita sukses. Coba. Cek ya. Golek berbawa B. Ya kira, dapat guyu. Ya kira dari bulan jas. Wes saiki bawa apa? Ya. Buka apa? Hah? Apa nanti kau buku ikro? Kalau narak nyawar pasar, waduh, mau ngebuel, kalau mungkin usul Pak. Ya, gitu. Bawa apa sayang? Nah, bagus. Dandang gula. Di tingkis yang tenang ini bocah. Itu Mojoporo. Hai. Ibu Siti. Nah. Kita nyumuri Terus? Sagung nikmat tumrape menungso. Sagung nikmat tumrape menungso. Maku iku wis wajibe. Oh, sapa ngekek kecak pertama sapa? Pak Daru. Kok pamerno ya? Tapi biasanya apik lah. Ini siapa kok? Nah, ayo, lanjut. Bendu apa bendu? Berarti ini salah ganda kan? Katunipun saking Sang Gusti. Terus? Lumantar bersih bisa. Lanjut. Aku kuyok ruko. Iya. Ini Rena darah lijang nih. Malah nyantur Mas Bintang. Ya, enggak apa-apa. Yuk. Saya kokoyong. Terus? Bangun desa agawe tentreme negeri. Alon gua itu susu. Nano. Ya. Jehati sangramba. Tepuk tangan untuk anak-anak. Pintar. Ya pokoknya gini nyangkut Jawa itu bonus. Nah, iya tau? Itu bagian iki ya. Kamu ini pinter nyanyi dulu. Sekolah mikir kayak kerugian sekolah. Sekolah. Berikan. Sekolah. Misalnya kita urut. Iya, ya masalah alot kotang. Iki milio ya. Si dene wilangan kowe njaluk sapa? Nah, Dauti. baru tinggal bintangnya orang Dauti ora. Ini gerak mayang kula njaluk si dene Dauti. Dauti itu tanggal 10 mayang ya. Siap. Dikira-kira diterusno kowe. Derek mawon. Gak aku nek derek
milih ya. Ya tak bingung. Ojo bingung tak budal kok tak kayak anu Sherlock. Apa? Mbak iki apa ndelok apa? Papeling. Pepeling. Ya, pepeling. Ya. Lho kok melu nyanyi sa? Boten. Yo, kepeling yo. Ya. Melu iki nyanyi. Boten. Ya, yo iki wae. Nggih. Yo, tumpak. Gowo sing 50 suaramu ning 2000 iki lak nggowo sak depan. Kan ngomong. Lah bilang catetan kok. Kita hargai. Tanggal selalu nomor Pak Dina ya. Siap. Apa meneh nduk gampang. Ganti peralihan apa? Ilang maju adet. Apa kira-kira diletak dari judul judulnya apa? Ilang Ngrango Mbak Arum Gendera. Nah coba jadi gimana siapa? Mbak Arum Miras gitu ya kita belum mau ya siap bener kandang. Nah Mbak Arum Wan Gendera kali ini wanten Miras yang ngendang Arya lagi Gambano. Kula aturake wonten ngarsanipun para kene sepuh sedaya. Nah, coba yang apa jajan. Mbak Wulan. Iki kalau wayang limbo karo cane. Lagi. Baru, ini tinggi dagelan itu Haji Miras nyuwun Mas Yopi. Ada di belakang ada. Kayaknya Nduk ilang sing dibener kula tak kendang. Iku gendere goreng mun sak uni-uni kajian deh. Kuliah itu saya penting pacaran piye. Betul ya. Terus Orang pacaran itu terus males mlebu kuliah.
Oh ya apa mak? Iya dijajal tuh nyoba kolaborasi. Nah, kan orangnya ular kandang. Ular-urakan kemudian kula Bapak Dasino, Sumarangga, Bapak Antoro, Pak RT Sukat, Pak RW, Harpan, Pak RT, Pak Parmin. Nah, sedaya, pokoknya sedaya sedulur kula RT Joro-Joro Kidul. Boten kantor warga masyarakat ingkang langkung utami. Lalu ngaturaken panuwun menjarawipun Pak Polo sonten kala wau. Kula tambang tak gathuk-gathuk ke wong wedok jare. Asam olehmu dengung ngedek cetol kan. Ini mau dedek tidak baru. Ya, saya. Niki kreator wayang kula Master Hasan. Oke disuwe-suwe ya. Ya dadi kono. Wah, bagi baru. Oke. Sebentar. Ini saya ngajar uang konfident sekali woro. Coba yang ngopot. Kok terus sih ngapa tanganmu mas? Apa ya? Apa dedek ya? Ya kuwi dedek. Tak latih mukane ya kan. Mumuane cekan tangan iki lho. Jadi mumuan. Nek bahasa Jawa kok mumuan. Mumuane tangane centisan. Sabari. Nah, wis ini. Udah itu saya ngomongnya aja dengan enggak santai mau. Lagi kalau itu saking gemesnya dia pengen aku nih. Betul apa paling ini ya. Boleh langsung lagi nek terus nama niku mas. Tuh, sip. Yes, besok gantian, besok ganti
Iki Anip sing ngendang, iki Siva sing gender, engko Tasya sing gambang. Suatu saat. Dia kudu kulon sinau. Nggih. Kalau nggak bisa kita butuh yang Pripun Pak kula ki oke jenengan Mbak Arwah tenang demi hasil kula dhewe harus saya datangan yang lebih bagus. Malah boncengan yang luar biasa. Dia matur sudah nuwun. Karo lanjut nggih. Oke. Jos. Ini pasangan serasi loro iki. Enggak aku mikir. Ini ora kok sebenarnya tak kepinteran iki. Nah, Iki kan lho. ini seniman itu kan nomor setunggal nih kok Mas. Nek bab good looking itu nomor 2. Iya, betul. Terus dulu, ingkang bareng pripun? Ingkang bareng itu kan kepandaian totalitanya itu. Betul. Itu sami kalau belum menggali di nonton. Jadi, apa nilainya itu di kualitas. Ya, betul. Nek rupa kan sudah dipermak. Wong iki kok bengkel iki. Mas oke Mas. Ya, pi. Sing bener lho. Waduh. Mas, Waduh. celok Mas malah merinding. Aduh, hebat. Kok tak kesel-kesel kalau bayarannya lanang dhewe. Astaga. Nggih. Sampeyan iki kuliah Mas Yati? Niku nang biasa SKI. SKI. Nggih. Kelas pinten? Mas Rizal, Karawitan. Oh, wali kelas sih. Putri. Oh, alah. Ora tau mlebu ya bisa ibu. Lho, lek kelas 1 kok wis mlebu. Lah melu kula niku 3 dina ora mlebu padahal malah iku suwengi lho. Bisa 3 dina ora mlebu lho. Berarti yang buat yang mlebu itu because of you, karenamu. Berarti orang mlebu karena Pak Sarawati. Matur nuwun nggih. Matur nuwun. Nah. Berdiri untuk Siva Getol. Ya. Dismati Mas untuk Mbak Siva. Monata Ismailers Entertainment. Oke. Ngomong, tapi malah apa Pak? Nyanyi apa? Nyanyi apa tuh? Kira-kira Pemerintahan kalau ketemu barang-barang nanti lali untuk semingguane samping muncul enak, baju lengkap enak, kucing miring enak
Apa iki mau? Wis temen enek. Taman Jurang mau. Taman Juruk ya enek. Ya. Taman Juruk. Taman Juruk ya. Iya. Jadi nah. Belajar yang bagus untuk Siva. Besok main mikir kayak Mbak Ron ya. Amin. untuk Desipa arsitaane berdiri Mbah Pratang kabeh yang dimegawe tapi kalau aduh tuh ya ini kalau dapat rasa nyanyi karena kalau aku bisa nyanyi ya nyanyi apa? Lamunan Pak. Hah? Lamunan. Ya itu bidang lamun ini Lamunan SMP iya
Itu rankingnya bagus. Amin. Dari belakang ke sendiri. Lamunan. Monggo Sidi. Lamunan untuk Arsita Aris. Amin.
Sulami. Sulami ku ya iso ya. Ora bakalan petol isane. Sayur. Ora apa-apa jenengan ya harus punya kelebihan. Iki okan yo panjenengan mbok menawa ning Pak Pinangkari iku sambungan goro-goro. Bosanen malah delok. Ora rumah terus nek kejeblok kaya Pak Mahmud. Sang padesi gromani dikaris yang wiji kumolong dan piak umrah bersampai di marong kapyak watang agape kumalang abadi surah ekumu